Angel tuturane panglimbang 5 menit dina Jemuah Pon tanggal 12 Desember taun 2025 kapethik saka Injil Matius bab 11 ayat 16 tekan ayat 19. Angel temen tuturanmu, angel temen tuturanmu. Mengkono pelawak kondang Cak Basman guyoni wong-wong kang angel tuturane lan angel aturane. Wong angel dituturi amarga rumangsa ora butuh. Wong angel dituturi amarga rumangsa luwih ngerti. Wong angel dituturi amarga nggugu karepe dhewe alias ndablek. Mula anene ya amung cuek lan cuek. Kanthi maneka alasan uga sikap wong nampik pituture liyan enggo ndadekake judheg lan mopo. Murid angel dituturi amarga ora butuh ngelmu sang guru. Andhan angel dituturi amarga ngremehake panggedhe. Wong angel dituturi amarga ora duwe sikap andhap asor. Kahanan kaya cecala kang Gusti Yesus pratelakake marang para pemimpin Yahudi ing waosan dina iki. Tansah ana wae panacat wong-wong mau marang wong-wong kang aweh pitutur mligine marang Santo Yohanes Pembaptis lan Gusti Yesus. Wong-wong mau nuding Santo Yohanes minangka wong kang slupan demit saengga guneman pitutur lan piwulange ora perlu digugu lan diecakake. Kanthi nuding kang slupan demit, wong Yahudi nganggep Santo Yohanes wong ala, kepara malah wong edan. Apa kang kawetu saka tutuke Santo Yohanes mujudake panemune setan. Dene Gusti Yesus kaanggep wong kang luduk kemaruk saengga guneman pitutur lan piwulange uga ora perlu dirungokake lan diecakake. Kamangka Santo Yohanes mujudake sawijining nabi agung kang ingutus Allah kanggo nyawisake sikap pamartobat mapak rawuhe Sang Mesias kang bakal paring pangadilan marang wong-wong mau. Dene Gusti Yesus piyambak mujudake Mesias kang kajanjekake Allah marang keturunan Daud wiwit wecane para nabi. Aku sakonca bungah-bungah nyebul suling nanging kowe ora padha njuget. Aku sakonca nembangake kidung tlutur nanging kowe ora padha bela sungkawa. Pancen Santo Yohanes Pembaptis rawuh kanthi martakake sikap pamartobat kang maujud ana urip prasaja kebaing nyenyirik lan pangendalen diri. Nanging sing nanggapi malah wong-wong sak njaban pangarep bangsa Yahudi kang luwih kaanggep kafir, kebak dosa enggo ora pangaji. Dene Gusti Yesus kang rawuh martakake kabar kabungan kanthi sikap luwih bungah lan sumringah malah kaanggep ngguyupi para panarik pajek lan wong-wong dosa. Wong-wong Yahudi nampik Santo Yohanes lan Gusti Yesus marga rumangsa luwih bener pamikiran lan tumindaki. Wong-wong Yahudi nampik Santo Yohanes lan Gusti Yesus marga ngremehake priyagung sak kloron. Wong-wong mau ora duwe sikap andhap asor. Para tresna pelem kinasih, angel tuturane bisa uga dumadi marang diri kita awit unjune kasombongan sarta kurange sikap andhap asor. Monggo kita papak rawuh dalam Gusti Yesus kanthi tansaya meper kasombongan kang amung nekakake pituna sarta gegulang rasa andhap asor kang banget prayoga. Kita sengkuyung lan kita jurung sapa wae kang aweh kawigaten lan katresnan marang kita kanthi midhangetake lan mituhu pitutur sarta iguh pertikele. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalam Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus mugi kaapunten kawula ingkang asring rumaos langkung sae lan mangertos saengga suthik midhangetaken pitutur lan piwulang
dalem ingkang kawedhar lumantar sesami kawula. Amin. Kunjung kasmo dalem Yang Rama, so Yang Putra, tuwin Yang Roh Suci. Amin.